ditinggal pas lagi sayang-sayangnya. Mampus. Sopo sing kuat nandang kahanan. Sopo sing ora kroso kelangan. Ditinggal pas sayang-sayangnya, pas lagi jeru-jeru nih, gue milih talan liane. Sopo sing kuat ditinggal lunga. Sopo sing atine ora loro. Kenangan sing wis tak lakoni simpen ing jero ati, dewe wis ra dadi siji. Siji lho Dik, kok ora gelem wae? Gelem lah. Yo wis ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati. Pesanku mung siji, sing ati-ati. Esok ku mung mendem, esok tekan sontem. Mergo sadar diri, kulo tutu sinten-sinten. Yo wes ben mung ta pendam rasa sing ono ning jero tata. Tetap tak tungakno muka urip mulya. Iso ku mung nyuwun muga ra keton cekap semanten. Matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Cukup, cukup segini aja ya. Wis, kamu udah ngasih kenangan yang udah gitu aja pokoknya. Dijawab deh, iya sama-sama. Ternyata jawabannya sesimpel itulah yang bikin kita sakit hati. Sama-sama. Sopo sing kuat nandang kahanan. Sopo sing ora kroso kelangan.